Anu pados golek resek. Golek wedi. Wala sing besik-besike Pak Maino. Pak sego ngono ki dikeki tumbar barang no enak lho ya. Sampeyan wis nate? Mbak Ma tahu, Mbak Ma? Oh. Oh. Tapi plenik ya. Lembut buluk ngono ta? Tapi gurih. Ya? Heeh lah. Bawang tumbar. Aku jahit dhisik-dhisik. Oh, bawang tumbar nang masakku gurih. Jadi berat tumbarnya selalu lembut.